assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di 2 Minutes Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Loh, anak tamu agung. Orang tamu agung, ya Allah, ya ampun, masya Allah, juragan, owner saiki ya. Faktor ya. Ini kudune yang golek nono. Balik rono kebablasan aku mang. Karo omahe mergo apa kacamata ya. Ya. Buat tangguri dunia barang iki. Yung red. Ini balkon itu mini, ya Allah. Akhirnya aku lahir ini. Kalau kau gitu. Makanya aku kata, mas tiganya aku tuh ini. Tulak itu sih. Ya, kita atur ini keren nih. Ngerek sendiri loh. Waalaikumsalam. Bu, bakal living kore ini kita udah pesen ke. Angkal. Oh mas jadi tuh dia Kakak dari mana toh kak? Apa toh? Egi. Iki kantor desa kae. Lah kan mau kan Pak Ngalor Loro tadi. tadi. Kantor desanya gak tikungan nih tadi. Ya, wis ngalor sithik, lebu. Kumulon. Ya, Loh, gak ngetan loh. lan. Nanti aku golek ngetan loh, Dik. Ya, tanya rene. Lah ya, nek lurus iku tembusane teko anu kae terus minggu sing iki to. Nah, kok kene mlebu ning nganan. Lah yo. Tak durung, nah kok kene tak durung kantor desa mlebu nganan. Wah, terus aku lagi golek sampai ngiri. Ya Allah, sampai aku takok, "Mas, dalamnya Egi pundi? Egi sapa to, Mbak?" Aduh. Kalau BRT pengen cedem Egi kan aku. Bu RT ki lah. Lah pitong dina pitong bengi lho, jenengan ki aku renari ae. Aku nduk kacamata biru ki lho. Biru, birunya cinta. Monggo, Bu, monggo. Ya Allah, Dik. Kowe gak kebablasan aku goleki pikiran kantor Yo mari ning nggonku. Ya Allah, gak ketemu. Aku sampai ketemu. Ya. Apa ya, Dik? Ya pesen amu kuwi kok iso. Lah ini apa kerja? Ya. Ya wes. Ya. Halo. Telu kita. Iya. Cita. Oh, satu, Pak. Ini kakak. Terima kasih. Oh iya, susunya belum. Susu kayaknya. Susuk. Susuk apa susuk? Dan dekat mana ibu sih? Saya wes. Oh ada. Oh iya. Ini kakak. Terima kasih.
Iki hargane cek kuwi engko sok ben ndak gak regane saiki sisek. heeh ngono nek ngomong. Lah kowe kadung pesen ngomong rego sakmono kok. Ya wis ta. Ya aku anu kae ta. Boleh apa to ya Allah. Yo lek kan gitu. Tempe Bojonegoro kae. Nyapa? Dolan karo tanggoku. Entek kosong kan. Iki jenenge panganan apa ora apa. Umbar ae. Piye? Donat. Ya wis gede itu kan. Mbak Tini ki lho, tapi gak enak koyo itu coklat tok e. Gak enak iki coklat. Piye? Ki ijo ngene iki apa? Ndi ijo? Iki Anu maca macan rendah. Jadi nak dengin aku dilepon ke lokasi apa? piye Lumayan sih tapi keset bantat. Lah lepon ke lokasi. oh balik kulkas kok piye Ini ampu. Ini ampu. Iki kukusnya enak deh. Iya. gawe men wong karek kuwi ya Allah Oh ini Bojonegoro apa toh? Ning anu lho ning ndi kae? rembang Nang Rembang. Apa? Dijak tonggo. Dolan. Kok kayak enek suarane Mbak Titi, Mbak siapa wi? Mbak anu Mbak Sum Juweng wi ya? Iya. Iya. Mbak Sum ya Mbak Sum Juweng wi lho. sing etan Mbak Sum etan. Lah iya. Itu Mbak Semburi. Itu Mbak Sum. Nah, kuwi kan gak kanggo to karo kowe gak kate Mas, loroan. Apa? Aduh etan karo buru mah wi. Lho kok malah ning kene malah surane sing masak nek kuwi. Loroan to we. Apa? loroan Iki loroan karo kowe iki asine. Iki nyangka entah mulai kok kene lega aku takokne karo kowe. Heeh, iki gak lorane. Apa? Mungkin mergo aku rene ngeterne kan mbak loroan. mbak tolong dong tutup kulkas Ben, ora coba loroi. Pakai di kulkas. Lah iya to. Coba coba loroi. Tak karepe. Ben aku kan kulkasku portal ya gara-gara tuh ini. Lho aku nek Sayang lah. ora ngeplak ora enak. Iki aku ki Ini terbuka aja. udah iki kan aku pas nang kono, cucu ngene pengen ngopi nang kene ngono to. Cucu Ngopi nih kene. ning kene terus akhirnya tak tukok adek kuwi terus aja saiki sesuke ngono tiba ide bengi kae. Udah rene. Yo, Pak Cucu karo Derajat karo Wilis. Kenapa? Dolan, dolan ngopi tok. Seret. Lah harus anu apa aku ngono kayak enak jajan apa jajan apa. Gak aku kan jalan anu. Paketan pun tek gue tuku. Jadi ngebel lagi gak bisa aku. Enggak lah. Iki nek ndi, Bang? Mas paling oh. Dia pun jajan.
Kebablasan ngono. Tersesat aku. Kebablasan. Lah krungu ku mau diomongi adikku ki ngiri. Jadi ra yo Ya bener ngiri, ya. ngiri nak. Ya wakone bener kok ngiri. Tetapi ki Pari mau golek omahmu ra temu kebablasan rene. Ngotone pesenanku pisan ta, Dek. Turu lho wonge. satu aku dita ngono. Titip dengan ibu anak anu rasi ibu. Ya, Ngger sapa? ya Bes. putri. Oh, ngene ya Mbak Cesar ya wis. Ya titip rokono lho engko. Enggak, Dek. Maaf ya. Dek iki bingung golek iki kira mlebu ngetan malahan. Omah ya wis nak turune. Lanjut. Ya wis. Turu iki istirahat sel. Hingga sik loro rombok. Bancine kentir. Mbak Wingko 2 blok jam 1. Tak foto tulisannya besok. Wah, alah, terus aku dia sik loro aku mentok. Heeh. Bare besok. Terus yo BC. Tolong aku iki mangane nyanyi-nyanyi. Anu wis udek-udeken. Nah aku ndak ngerti dolan rono. Apa ya? Udek-udeken aku anggere ono mangan, anggere moro ora mangan, anggere moro mangan. Makananku kayak ini. Lah nyapa ora muga sadahe. Oh, ya sih isin tadi aku. Aku sak menembah niki ora digoda sadahe pisan. Mbok enak mbok ora tapi aku. Ya kaya Jogja. Kaya Jogja, khas Jogja. Bisa. Kalau ini dekat ya, Dek. Eh? 1 September. Nendi? Jogja. Numpak apa sepuro? Tra, ini Pak bis, hari ibu ben aku. Apa wit? Desember, September, September. Ya sik to tanggalé. rolas. Lha apa nih? Maksudnya Aku bilang kamu gak nak musak gangguin aku. saudara Jogja kan Iki mah aku berengat. Sama ya, Sen. lu wagi. Kene tadi apa ngomong emoh yo ngalah. Gablek murati aja kan nggen aku marah usung-usung tak terus aku cakep. Coba iki rasa ngomong kok iso kleru. Anu, lagi. Lah kamu lagi ora? Oke. Gak begitu lagi. Pas dengan si ibu kalau dia sintan tadi soal pegawai kecamatan kalau Catur. nah catur kurang lebih itu tak izin nggih ngono ae to. Nana senengane anu nak lagi kenek. Dan setiap wong kan anu kami setiap wong kan dewe-dewe. Dan aku nuruti si A si B si C ku yo anjir benteng tak kesi no Dede. Wis tak kerane sakmono ngono ae. Kuwi dadi jane nggih ngono kan. Telek kenek. Aja telepon kulkas. Nek ambil si kene si anu ya mi. Lagi kepan loh. Tepane. Ah, Allah apa jadi kolah lo belum muda. Ya ingin ane loh, aku lagi batuan enggak apa-apa. Ingin ane sukses nih Bali. Mbak ingat aku, itu berang dino, tahan berapa hari. 4 hari. Ngerti aku ya wis nek nggo tinggal lunga ya lebokno kulkas dhisik ae ngono arep makan diangeti. Heeh. Iya. Kenek wi. Iki nar mangan sih anget iki kenek. Lah bisane lagi aku pesen. Lah BRT barang kuwi pengen demben kae yo ngono anek pokoke rene tak pesenke aku pisane aku. Pikir kok anak Apa kok iso? berapa? Kira ki. Ya aku apik kuwi ya kowe sing duwe iki kono kok iso teko aku pira. Wah duit ya
Tambah-tambah nang dhewe. Asline iki regane iki wis mundhak. 150 yu. 150. Telu toh. 150. Wis sampean Iki mundhak. kok kayak ini nek udan gak anu. Ora wis adoh lho. Gue nek oleh bantuan nek to tumini. Ora wis adoh iki wis e. Aku kan Mas Manto. Nek ndi Bang? Ibu Asoyen. Nek ndi? Barat. Oh. Sudah dia nih. Lah tumini galoran de manto iki yo. Aku yo ora ngerti. Iya kaloroan. Tapi wong lambine sing kene ya. Aku yo ora ngerti. Ora loroan iki yo. Aku yo ora ngerti to ibu tuh yang kan cuma cegah. Makan ini. Oh coba edit, ku bentuk dan tercoba di mana-mana nih kalau Kepiye? Ya kerja. sik tadi toto sing apik Mas. Allah. Ana duit yang ngono kowe ae. Iki tuh kok tepung. Tepung iki yo kejet-kejet karo tepung. Satu poin to. Tapi nyelapnya dhewe ya. Nyelapne dhewe kuwi jerone gak iso alus. Dadi ngeres padahal nyelapne dhewe luwih parah. Engko aku sik mimpi. Heeh. Sing ngayak. Cek Engko ngeko. di samping kono jerone gak alus sik nek produk nglenis piye ngono. Tau jajal Wis deh. tau tak jajal yo ni. Kuwi regane asine kuwi wis mundhak. Wes Tenan. Bagian jero. Iki lho ora lha aku lho ngomongnya kado sakmono dek dhewe ngomong ngono. Ya Demenya piro malah 100 anu kan. ya 30 biyen, 30, 35. Lah kan demen 40. kan demen digawani nang kotak to. Lagi ya kok gowo kok oke menang ngono. Lah kok gambane bejo. Ampun. Yo serakah ya niku. Lah ya. Sek to. Mendung Pak Iding. Sek Tumini yo gak digane Sek tumini. to. Kalau rungokne kae lho. Lah terus ya aku yo sadar diri to. Kok oke men to ya yo pontek ya wis ku ditenen ning bejo. Tak tenene bejo semare bejo iki. Mana sing aja tak jigo ae bos. Panganan dhewe kono aku wegah. Lah piye to lu dikeki anu wis tok eding niki ora kasus aku kabeh. Ora langsung aja tak gowo. Wong wis tak omongi kok Bano bejo sing aja gak jigo. wis tak omongi tanan. Ora digowo. Ndrak iki kok siji. Terus coba. kowe mangan kaca kabeh. Arep iki mau ndek tak tenene ono to. Ning kan nang bayar to, Dik. tapi kok arep mulai apa piye? Iya. Ya. Ngene iki. Assalamualaikum keres suwene rame tambah Aku kasih. ngene iki lho. Utaran. Larang anak wong desa, tapi nek wong Jawa kulino panganan enak, ya murah. Aku taran 50 gitu, terus 50 terus nek sing rasa nangka 60. Rasa-rasa biasa. Anu kuwi kawong Kapolres senengane. Kuwi kan wis di anu golekne sing halal kae lho. Aku ndek men kok ya gak kepikiran pas rono ya. Aku kulino. Wis tau rono. Masih dulu pas aku ndek men rono kan kok kan gowo. Kowe pengen Jakarta kae. Iya tenang. Lho ya wis dengaran nyut kelingan. Mbak, gawani opo? Wingko bani. Oh. Kuwi gone tanggomu gak enak-enak teh kuwi. Anake pisanan dene ya wis anu deko ade mau atuh marene. Lha mak empisanan ke yo srek ngono jane. Ya ya dah. Rasane kegedean enak ngono wareken ora antara yo. Jenenge wingko babat gemo yo gelemu yo. Nek tipis kuwi kok wingko babat menes, Mas. Wingko babat kan. Lah aku ki yo jane anu di seneni wong-wong rada longono gitu. Tapi ki kulino tangane sakmono. Nek tak longi Mas dadine malah gak iso dadi. Kudune sekilo dadi 30, 32 malah tak longi gak dadi. Aja mbok pangan dulu cepat untumu wae. Terus bu kalau Kau kau wedi. jajan dengi kalah buat telepon yang anu kae lu. Nang Rembang, tanggoku dijak tanggoku nang Rembang kan lho. Wi mampir nang masjid magrib kae mesti mampir nang masjid ya lah. Ini bayar tuh. Mau duit ratusan wis panggarung bayar. Sambelku malah enak jane. Aku enggak dhewe. Oh, enak tak ku bisa apa Iya. Dik? Hah? Palupi. Palupi. Lemah aku ke. Palupi. Aku kok nek kuku aku ora lebati. Aku yo ngomong ta Mi. Gen kula awis Bu anu Lembur karo aku ya rasakno ta rasakno. jajalan.
Asana aku kira tuku Anu. ning anu kae cengi cacan Yo. kene kita nggo. Iya saya Chandra, aku engko tuku bari anu Chandra kan lho. tuku oleh Ya piro sing ngono, enak oleh ya oleh pae susu to. Sudah 5, oleh sudah 5. Apa susu enak. Aku 80. Nggih. Enak kok. Aku sekilo 80. Aku ning balik yo. Terus terangnya aku taruh Pae Chandra kan 50 tahun. Jadi jajal. Swidak 5 dicekap. Jajal tukune kan namanya rak Ya. 2 kilo. Ojo 2 kilo jajal dengan sekilo aja. Tenang nggon aku larang. Dia cocok Aja kuwi. Alah. kok kok Wis anak wis nang ngene kok. Wi Ya, biasa. Nek sing ya para yu legi ya. kita Aku tadi mau ikine tok. Iku anu ya, kok masjid Bojonegoro kalau laku tuku. Mau maghrib hampir maghrib ning kono. Terus aku tuku lah kena uang ngene. Ya ora kepangan jan iki. Cuma ana renek suguhan. sing ane ijo ya. Kacamotane. Iya. Mari itu terus abang kae. Terus kuning. Apa sing jeplakan ngene kae lho? Apa sing cuwilik sak ngene kae? Lho. Iya ju. Sapa piye? SD apa merah putih saiki gawe merah putih kuwi lho. Ini Pak Agus. Pak Agus sopir. Bilang kayak ngene Pak Agus niku. Napa ning ngene Pak Agus? Pak Agus Etane etane kan musola. masjid nggih. Kan musola. Nggih. Walah. Tukang foto. Oh jenengan depan. Jadi duit truk kok ya roh to apal to kok. Truk sak pirang-pirang. Ya alhamdulillah. Iya, iya kena gue kerja anake. Iki numpak truk lho ya jane. Isis. Apa wong truk ra tau ning omah. Yo pas anu itu planning toh. Oh, truk e lho ra tau ning omah. Ndi nek truk renek. Truk e loro apa telu apa piro iki? Telu. Truk telu lho ra tau ning omah. Ra tau. Paling mulai-mulai kok kadang enek mot-motan, kadang mampir jalan. Apa yang hijau apa sekor anu apa? Ada cepat wis jalan biasa. Ning Abang orang ngono. kayu. Lah dek gila kok ana kuning. Ning di sana di. Geplak. Lah kok mak mediyun ke manggonku. Iya dek manggone Medion. Dek ra diakui karo wong. Aku KTP mediyun. Dek ra diakui karo wong geplak. Tapi mau geplak apa, Dek? Kalau beli kalau. Allah. Abang nih kita ki. Ayo banyak kok. Tuh, ki lho. Ayo sama kamu. Apa? Aneh. Abang. Mulai. Wong sing anu sing nang kene Yo ben ta urusane iki. Monggo. Anu. Mary. Grupo ae kok. Nek panitia kok abane putri gitu ya. Ya, Aku rek ngantuk, aku wis lumayan. ya. Aja mulai. apa? Koncone bojoku takon mampir, tak gawani lawuh. Dek, pulang dulu. Iya. Lu salaman ora aku. Salaman itu gak apa-apa. Iya. Dari iku wencang lho dadi aku enggak kenal. Ketimbang dulu. Jenenge pakai nampani. Ngerapan. Anek kok tampul teko ngisor itu. Ya malah kok ngisor kono ta. Wari. Walah. Dek. Ya. Oh, mulai ya. Kuncimu lho. Kunci niku ta yune niku. Ya, ya. Ya. Dek, makasih ya. Ya, sama-sama. Wis. Bayar, bolak-balik bayar ae. Enak lagi. Ya. Ya, nyari saya. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas yang penting disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.